Sampun pinten-pinten tahun menika kula tingali, kula pirengaken kok perkembanganipun pesat. Pun sami nderek-nderek ngembangaken ajaran sedulur sejati. Ingkang nderek ngembangaken ajaran kawruh sedulur sejati. Manungsa niku namung saged melajari, nyinaoni sangkan kalih paran, dumadi mboten saged. Nggih, Bun, kawula nuwun wilujeng dalu, wilujeng sonten, wilujeng pepanggihan wonten ing padepokan mriki. Niki sementara menika kula tasik nganggo cara lawas nggih. Mangke mbok bilih sampun resmi nganggo klambi anyar nggih, cara sing anyar. Niki tasik nganggo klambi lawas. Tasik atas nama KSS. Mangke nggih tetep SS mboten saged dipisahaken. Dadi kawruhe tetep sedulur sejati. Namung teng mriki sedulur sejati Padepokan Ngimbang. Padepokan Ngimbang. Lerengipun Gunung Dingklik. Margi ngaten. Nggih nuwun sewu, sampun wancinipun warga SS niki melebarkan sayap. Mergi napa sampun pinatah ngasta namani bangsa lan negara. Ing sekawit warga kawruh sedulur sejati sampun pinten-pinten tahun menika kula tingali, kula pirengaken kok perkembanganipun pesat. Pun sami nderek-nderek ngembangaken ajaran sedulur sejati. Namung kula meling, kula nggih mboten nglarang, nggih mboten menging ingkang nderek ngembangaken ajaran kawruh sedulur sejati menika sing saestu. Nggih, ibarate wong ngethok pring aja dipilih sing kenceng tok. Engko sing bingkong sapa sing kanata. Nek wonten generasi-generasi ingkang sampun tekad bulat badhe nderek ngembangaken monggo. Kula namung meling nek sampun wantun sampun purun sing tenanan. Aja setengah-setengah. Nggih, kula dukung sepenuh hati. Kula mboten nglarang kok. Mboten nglarang. Sing waune nderek sinau teng mriki lajeng sampun kersa nderek-nderek ngembangaken, tapi nggih niku syarate sing tenanan. Malah kula dukung. Syukur-syukur nek gelem pamit. Mergi kula ibarataken awak kula dhewe. Kula buka ajaran SS menika sak sampunipun tuntunan sepuh kapundhut, reh dene tuntunan sepuh sampun kapundhut, wonten ingkang bikak sampun derek sepuh. Dados derek kalih. Kalih-kalihipun kula pamiti. Setunggal sing derek sepuh panjenenganipun Bapak Durajat ingkang wonten Sambongrejo, ingkang angka kalih Bapak Suprawi ingkang wonten Desa Peliwetan, tunggal sak kecamatan kalih Ngimbang mriki. Kalih-kalihipun menika kula wastani derek kula ingkang sepuh, tapi kalih-kalihipun nggih kula pamiti. Dados wong Jawa aja ninggal Udanegara. Nek duwe karep kandha. Dadi wong tua ora goleki. Nggo hidup-hidup ning kono ngene, ning kono ngene, ana labele nganggo atas nama SS. Niki nggih wonten malih sing negur kula. "Anu, Bapak Harjo, SS kok ngeten, kok ngeten?" Lho, mangga riyin, mangke riyin. Dados dipersani sing langkung cetha. SS sing pundi? Nggih. Nek dateng mriki kula pinten kok mboten wonten. Sing ngantos ngeten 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 lho, nggih. Dados sedaya wau mbok menawi proses nggih. Nek proses niki dihalangi mungkin macet, mboten berjalan. Nah, prosesnya kedah ngeten nggih. Kita kedah saged nampa apa anane. Kudu iso nampa kanthi legawa. Nek mboten ngoten lak mboten berkembang mangke. Kok ape mlayu banter saithik dipenging. Ajeng muncul saithik dipenging, ojo kesusu lho lho lho. Dadi kula sampun sering ngomong, dadi wong tuwa iku nek dieloki sinau, kono ana sing ape berkembang ojo dipenek, ya malah dipupuk. Mung wae tetep kudu hati-hati, tetep dienggoki. Nek ana pamite. Lah nek ora pamit ora apa ya wis monggo kersa lah. Ibarate tiba ya tangiya dhewe. Wong belajar mlayu dhewe ora diawasi wong tuwa, nah kok mlayu kok nek tiba ya tangiya dhewe. Aja sambat wong tuwa. Tapi muga-muga mboten wonten rubeda. Sedaya warga paguyuban penghayat napa mawon se-Indonesia. Monggo kita ngembangaken sayap manunggal, menyatu menjadi satu tujuan. Sing beda muk tata carane. Senaosa namung tata cara niku mangke nek mboten cocok njaba jerone dadine nggih mboten bener, mboten bener. Iki manungsa niku patokan, srawung tiyang kathah niku sing dinggoni bener. Manungsa urip kudu ngerti bener. Lan kudu wani mertahano kebenaran. Nggih. Terus ping kalih kudu serius berantas kejahatan. Sing angka 3 kedah disiplin. Angka sekawan kedah ngayomi sing lemah tapi sing bener. Sing lemah perlu diayomi. Ngayomi sing lemah tapi sing bener. Jangkep angka gangsal kudu ngabdi ing bebrayan agung. Utaminipun negara lan bangsa. Kenging napa kula kok matur ngaten? Mugi kula tingali niki sajake para nom-noman sakniki niku mpun kathah sing Mboten ngertos jati diri, lengah. Lengah nggih, pun lengah. Nek mboten wonten sing wani ngomong, sing purun ngomong, niki bahaya kanggone negara lan bangsa niki. Niki mesti kedah wonten, kedah wantun buka omong, ngomong sing sak benere. Ora usah ditutup-tutupi. Nggih. Kita niku wong Indonesia, urip ning Indonesia kudu iso njunjung dhuwur derajate leluhur Indonesia. Sing diarani njunjung dhuwur, mendem jero iku piye? Nek ana wong Indonesia urip ning Indonesia mongko berjuang ora kanggo Indonesia, iku wong goroh. Nek cara biyen tahun 65 diarani pengkhianat. Nggih. Nah, nek tahun 50-an dereng wonten, soalnya dereng enten larangan napa-napa kok. Nek ana wong Indonesia uripe ning Indonesia muga berjuang kok ora kanggo Indonesia, iku cara tahun 65 diarani pengkhianat. Pengkhianat niku ana hukume. Nah, mugi-mugi mulai tahun menika, tahun 2025 Masehi, mugi-mugi dadi srana, dadi dalan manunggali bangsa sak Nusantara. Muga sing diwastani Nusantara niku mboten namung Indonesia mawon. Nggih. Lah, kene napa wau kula matur, warga penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa, mliginipun warga kawruh sedulur sejati sampun wancine mengembangkan sayap, melebarkan sayap. Mergi napa? Sing sinau teng kawruh sedulur sejati menika mboten namung wong Jawa tok sakniki. Sing teng Padepokan mriki mawon, teng Ngimbang mriki mawon rata sak Indonesia, malah wonten sing saking luar negeri. Dados kita sampun wancinipun melebarkan sayap. Lah, nek melebarkan sayap napa ganti jeneng? Mboten. Nek jenenge tetep, tapi nggih wonten pelebaran. Ibarate omah, ibarat rumah dibesarkan, dilebarkan atau ditingkat. Terus reh dene menika pasinaon tentang ketuhanan, kita ini belajar bertuhan dengan benar. Mergi napa, Bapak-bapak, Ibu-ibu, manungsa niku sedaya saged ngucap. Nah, ucapane manungsa nek kanggone wong Jawa, naluri Jawa, ucapan niku doa, donga. Nggih. Ucapan niku kanggone wong Jawa, leluhur-leluhur kita, ucapan iku donga. Mulane nek pengin dadi wong apik, aja sok kulino ngucap elek. Nek pengen dadi wong bener, aja nglakoni sing kleru. Mergi kita niku kan mestine nek kanggone wong dewasa nggih, mpun ngerti nggih. Mpun saged milahaken endi bener, endi kleru. Manungsa kedah ngerti, kedah semerep bener lan kleru. Mungkin nek mboten ngerti, mboten saged bedakaken, kleru-kleru dilakoni dianggap bener. Lah niki kita mboten namung wekdal sak mangke mawon, sak terusipun kita kedah saged mawas diri. Ini sampun wonten nika syair sing judule Mawas Diri. Syair Jawa niku mawas diri niku ngeten. Mawas diri iku perlu kena kanggo kaca benggala. Nggih. Tingkah laku ring pramuda aja gampang kena godha. Kita wajib alelaku, eling tumibane mangsa. Wanci akhir dewasa kita samya wajib amangun bebrayan. Sairing ngoten. Dados mawas diri niku perlu sangat. Aku iki sapa? Aku iki nang endi? Aku kudu piye? Lah niki. Dene sarawung sak ben dinten rinten dalu teng pundi mawon kalih sinten mawon warga penghayat kedah dados kaca benggala. Warga penghayat kedah saged dados teladan. Mbok pilih wonten warga-warga penghayat, mbok pilih krasa salah kalih sinten mawon, nah enggal-enggal nyuwun pangapunten. Mboten usah ngenteni setahun 2 tahun. Mendak selali nggih, misale kok lho kula gadah kesalahan kalih si A, langsung mawon arep. Nah, si A niku wau nggih ngaten. Dados saklesipun tiyang niku gampang nyuwun ngapura timbang kalau menehi pangapura, biasane ngoten. Nggih. Wis ngerasa salah, aku tak njaluk sepura. Mas, aku salah ngene iki mau, aku njaluk sepura. Tapi sing menehi pangapura iki luwih angel timbang mek sing njaluk biasane. Nah, nggih. Belajar mengendalikan amarah, belajar mengendalikan nafsu yang negatif itu pancen angel, mboten saged. Badhe spontan niku mboten saged. Nek belajar nggih kok saithik. Contohnya kalau belajar sabar, nek belajar nggih tasik kewohan kabotan. Tapi nek kulino, piye isane dadi wong sabar tapi ora ngempet. Gampang memaklumi kalih derekipun sanes-sanesipun. Dados intinipun nek diringkes nggih, dados tiyang penghayat niku kawruhe napa mawon, alirane napa mawon, monggo sareng-sareng. Sampun ngantos nglampahi kesalahan ingkang dipun sengaja. Niku sampun lumayan niku. Terus mliginipun nek dateng warga Sedulur Sejati Padepokan Ngimbang menika nggih tetep kula omongaken, kula aturaken. Monggo belajar sareng-sareng, aja sampai nglakoni salah sing disengaja. Nek wis rumangsa salah, rumangsa kleru, ya ndang njaluk ngapura. Ora usah ngenteni setahun, ora usah ngenteni 2 tahun. Iya nek jek ana wektu, lah nek gak ana wektu. Mergo tiyang niku dumadine ajeng dos pundi mboten ngerti. Manungsa niku namung saged melajari, nyinaoni sangkan kalih paran, dumadi mboten saged. Dumadi niku sinengker dening Allah kok. Notok-notoke nggih sok ajenge ditimbali balik sok kapan niku diparingi ngertos, paling niku dereng dumadi. Tasik wonten lelampahan salajengipun. Nggih, para kadang dateng pundi kemawon menika namung sekedhik ingkang saged kawula aturaken menika. Wedalipun monggo dipun bagi kalih kadang-kadang kang rawuh, mbok bilih wonten pitakenan saking reporter, youtuber mungkin. Monggo nek badhe wonten napa pertanyaan napa-napa, monggo. Soalnya isinipun teng mriki niku sarasehan. Sarasehan niku mboten kok kula ngomong tok. Sarasehan niku bagi-bagi pengalaman. Nggih, musyawarah menemukan mufakat. Nggih, wekdal saha sasana kawula aturaken para bapak, para ibu, monggo ingkang badhe napa wonten pitakonan, monggo. Mbok menawi kula saged jawab nggih kula jawab. Monggo, mbok menawi wonten ingkang badhe tanglet. Monggo, monggo. Pak Mas Yono. Nggih. Pengalaman pribadi, pengalaman.